Biyen ono unen-unen. Para winasis jaman semono ngolah tembung ngemu sasmita ngripta tembang kebat pralan wayah ing wayah esuk aku bareng adikku nyampe tembung Amu jagat bumi kang wis tuwa werep-werep jelma manungsa nandhang nelangsa ombak sepura mumbul katon cilik apa wae kang kaliwati asri sedih lan rasa gegerisi kembali tempatku bertapa bersamamu sekian lama kaulah kawah dari mana aku meluncur dengan perkasa. Kaulah bumi yang tergelar lembut bagiku. Melepas lelah dan nestapa, gunung yang menjaga mimpiku siang dan malam. Mata air yang tak berhenti mengalir membasahi dahaga. Telaga tempatku bermain